IPku Mas Rusta Majrak kangen karo panjakku kene nek tok panjer dobrak lagi kene aku nek syukur kowe saiki umpah-umpah lanjut ora iki Guna aku pengen dong. Aduh, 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 aduh. Allah, Allah, Allah.
ngene iki te aku duduk ae aku ngene iki. Eh Margo ya. Malah nyang-nyangan ning kene. Eh ya ora apa-apa to. Aja minyar minyar. Yen minyar mun gak kepliye.